Padusan panjenengan ingkang pukasan. Murid ngalabduh darbe ing guru. Iya. Paripaos cangkeriman sampun saged kula batang. Saengga sampun kula tindak. Tegese murid ngalabduh darbe ing guru. Ya. Menika Bagus Mukmin Sunan Prawoto. Ugi sambet kalian sedo dalem Romo Adipati Suryayoto. Pengadilanipun Sunan Prawoto kedah mati. Kula sampun putusan kalian bocah sore. Kinanten Kiai Brongot setan koper. Romongan. ning panjenenganku ora putusan lho. Panjenenganku ora ngongkon supaya mateni Bagus Mukmin. Upamiya menika kedadosan teges nami abdi. Kaya Prawoto kedah nampi pengadilan. ya. Rantos bocah soreng Antip anggenipun nindakaken kewajiban. Antip Romo Japaruti. ya tidak salah. Mulai kasuan. Kebareng kula padindang. Rono kepiye apa perintahku wis kok tindake? Sedaya cecipan sampun kula tindakaken. Kasunyatanipun Kanjeng Sunan Prawoto pecah Mati! Aku! Setan koper dak suwun balik. nanging nuwun sewu Kanjeng. Wonten pangorbanan kadang soreng dumuginipun pecah Kanjeng. Soreng pati dumuginipun pecah. Mati. Ora apa-apa. Soreng mati siji ana soreng liyane. Lampun to kuwi bener soreng pati tumekane pati. Njur layone kepiye? Kula tilar wonten kapurwatan Kanjeng. Piye? Kula tilar wonten kapurwatan. Layone kok tinggal ing kaperwatan. Jabelen bromantia istighfar. Aja gusak-gusu. Tundone bakal mujo marang mubaling hawa nepsu. Bocah soreng sembrono. Wah, Layonipun soreng pati dinilang wonten ing kaperwatan. ya Saged kagem bukti menawi pejahipun Sunan Prawoto wonten sabetanipun kalian Haryo Penangsang menawi wonten keluarga ingkang boten tarif tertamtu kula badhe kasembok ing perkara. pancen ora luput sing dadi ngendikamu. Yen to nganti soreng kadenganan para wedra. Urung tan urunga wadi iki bakal tinar buka saya-saya. Yen nganti Piyai Jepara rawuh terus ngerti kedadiane bocah soreng sing mati tinggal iki bebayan. Lajeng kados putra. Ya, ki urung tan urunga krewikan bakal dadi grujukan. Wadi aja nganti kuliah. Seliramu gak keparengke manjing ing kapungkuran. Dalah bocah soleng padha sinidan.
mbok menawa para tamu aku sembarang. Menawi wonten menapa-menapanipun Bapak Kini Sunan Parwoto. Ya. Kula borong sawetahipun dumateng Dika Rama Japat. Wong tuwa sing tanggung jawab. Medhaun. Ronggo medhaun. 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 Taun. Kula Kanjeng. Ono. Rambut. Awetara. Sesingitan oleh pepangkuran lan penyerangan. Nggih, saken dawuh. Kono ning kamar. Ayo medhaun. Medhaun. Hadirin. Enggak. Panjenengan enggak ngendikan matur kalian Rama Kudus. Panjenengan iki kaya tak napa-napa. Sunan hadirin. Wonten dawuh Rama. Winantura harjo rawuh. Alhamdulillah pangestunipun Rama Sunan Kudus slamet sowan kula. Kaya saka panti Jepara didherekake garwamu Kanjeng Ratu Kalinyamat. Wilujeng. Nggih. Panjenengan ndang matur. Ngaten nggih Rama. Kula niku ajeng matur menawi mecicil. Kamu sendiri? Yang kene napa tok mecicil-mecicil? Aku rawani. Iki panjenengan. Kok mecicil? Hadirin. Mboten enten sing mecicil. Panjenengan iki kok nggih. Yen pancen duwe pangunek-unek enggal matur. Lah, Ngaten nggih Rama. Ya. Nggih kula dipun dherekaken garwa kula ajeng matur modot. Kamu sendiri? Panjenengan iki lho sing modot napane? Yaine kok wis modot panjenengan iki kok nggih. Aku rawani bali wae bali. Boten napa-napa panjenengan matur bloko apa anane? Monggo. Ora wani. Kanjeng Ratu wae sing matur. Kanjeng Ratu. Pancen garwamu kuwi mau ciri wanci lelewo digawa mati. Ora usah mbok dukane. Oh ngaten nggih. Menawi ngaten kula ingkang matur Rama Kudus. Sowan kula wonten ngersa panjenengan, kula badhe atur lelayu Rama Kudus. Atur lelayu. Nggih. Kanjeng Ratu. Sapa sing Sing manggil mawon. sing sedo sapa? Mboten sanes Kang Mas Sunan Prawata sak garwanipun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho terus kriya apa? Rama Kudus. Iya. Panjenengan mboten sah ngendika tok gerak napa. Kang Mas Sunan Prawata sedo mboten karana gerah dipun pundhut ingkang kuwasa mboten. Ya, terus. Nek sedanipun Kang Mas Sunan Prawata dipun krenah kalian sanes. Krenah dening pauman. Nggih. Sapa sing wani tumindak culawentah merjaya Sunan Prawata? Mboten sanes Dimas Tio Penangsang. Rama Kudus. Niki pun cetha. Sing mati nggih cetha, sing mateni nggih pun cetha Dimas Tio Penangsang. Jalaran menapa Rama Kudus? Ya. Wonten sisih layunipun Kang Mas Sunan Prawata cetha wonten Soreng Pati. Sinten Soreng Pati? Soreng Pati menika andhanipun Dimas Tio Penangsang. Menawi kados ngaten cetha ingkang nyedani Kang Mas Sunan Prawata boten sanes Dimas Tio Penangsang pramila Rama Kudus. Sowan kula wonten nisa panjenengan, kula nyuwun pengadilan kalian tumindakipun Dimas Tio Penangsang. Kanjeng Ratu Kalinyamat. Lho apa pangandikamu? Wis mbok penggalih kanthi weninging tirta kawicaksanan. Rawuh ing Panti Kudus kok njaluk pengadilan.
kelawan panjenengan. Monggo Pantai Kudus kuwi pondok pesantren. Lho lamun seliramu njaluk pengadilan marang wong tuwa, njur nggonku bakal ngadili kepiye? Mestine yen seliramu njaluk pengadilan ki ora ning kene. Yo ning Kasultanan Majan ana ngersaning Sultan Hadiwijaya Majan. Nanging riya penangsang menika murid panjenengan lho Rama Kudus. Iya. Dadi panjenengan mboten saged ngadili. Lah terus piye nggon bakal ngadili? Yen to pancen ana santri ing pesantren Pantai Kudus kang luput, panjenenganku bisa ngadili perkara kuwi. Ing aja pasti. Ngaten. Dados panjenengan mboten sago ngadili perkawis menika. Ya ora. Kula nyuwun pirsa Rama Kudus. Ya. Riya penangsang muridipun sinten? Riya penangsang kae ya muridku. Lah kula Kanjeng Ratu Kalinyamat uga siswaku. Rama Kudus, Ya. sami-sami murid ing antawisipun riya penangsang kalian kula. Yen napa kepidak panjenengan Bang Sinde Bang Siladan. Menawi Dimas riya penangsang panjenengan Bang Sinde, kula Bang Siladan. Rama Kudus. Kok kados ngaten tumindak panjenengan mboten adil ing antaraning siji lan sijine murid. Kula ngertos enten napa kok panjenengan gendong-gendong kalian Dimas riya penangsang. Jalaran pendak Dimas riya penangsang swana nusa panjenengan nggawa gula pintal-pintalan, rokok pres-presan, beras karung-karungan, mboten mokal kok panjenengan belani kalian Dimas riya penangsang. Panjenengan adil benten kalian Kalinyamat. Pendak swana wonten pirsa panjenengan amung wong-wong tok ora nggawa apa-apa. Rama Kudus, panjenengan kok guru lho. Ngendikane kudu didugu lan ditiru. Tindak sapecak dadi patulodos kabeh murid. Lho, nek panjenengan mboten, panjenengan guru sing sarutor wagu nggih panjenengan. Mboten namung menika. Rama Kudus, agemane panjenengan sarwa putih. Kudune putih jaba lan jerone, suci atine. Mboten nek panjenengan agemane sarwa putih, ning putihe putih ndok tuwukan. Panjenengan pirsa ndok tuwukan. Yo ngerti. Lho, menawi panjenengan pirsa ndok tuwukan, jabane putih, jerone kuning semua bang, nek dibanting banget kaya atine sampean. Mboten namung niku. Panjenengan pirsa woh gedondong. Iya. Woh gedondong niku jabane alus, ning jerone renyah-renyah, mboten beda kaya atine sampean. Rama Kudus. Mboten napa-napa. Nek panjenengan mayang-mayangke kali nyamat mboten napa-napa. Wiwit sak menika kula mboten sudi dadi murid sampean. Kula mboten sudi ngleset wonten Pantai Kudus. Panjenengan jogo. Ayo biar. Ratu Kalinyamat. Rantingan kowe Kalinyamat. Cepenario. Olenario. Sabar. Saking kakap balik maning dadi anak kowe Kalinyamat. Hario, inna wa ma'asobiri marang sapa kang sabar. Kene, dak aturi lenggah. Boten kiat kula nyawang Ya. dumateng trikaipun Kalinyamat. Romo Cakar Suti. Iya. Panjenengan menika tiyang sepuh kula. Panjenengan menika bapak kula. Ora keliru. Panjenengan menika guru kula ingkang tansah kula osi. Bagus. Nanging Kalinyamat babar pisan boten ngaosi dhumateng panjenengan. Kalinyamat matur wonten ngersanipun Romo Cakar Suti. Iya. Panjenengan pripate srawean tangane muncrat-muncrat idune. Pungkasane mundha marang dhumateng panjenengan. Iya. Nilaraken Pantai Kudus ketok kepodhodong. Ngajar lho boten Kalinyamat. Karancingan. Duka ya duka bela wong tuwa ya bela. Kalinyamat murang tata. Lah iya. Kalinyamat luyah dhumateng panjenengan. Bener. Ing atase Kalinyamat menika murid, nanging wani ndamara kalian guru. Lah iya. Nilaraken Pantai Kudus teko bokong kecoh tengah-tengah panjenengan. Iya. Kurang ajar ta mboten? Kok malah dipindhoni. Piye to? Ora ini wong tuwa lah kelompok. Boten trimo.
ngene. Jalaran bapak kula disuyah dening Mungcak Kalinyamat. Kula nyuwun pamit, kula laporaken. Ajar Kalinyamat. Murid wani kurang ajar kalian. Mirengno dawuh pangandikan. Lan iki Lho lek seliramu arsa genjot metu saka jroning Pantai Kudus kok arep tanding karo si Ratu Kalinyamat. Ratu Kalinyamat kae wadon. Lek seliramu menang ora gondang, lek seliramu kalah deder wirang. Lah gunane apa bocah sore iki gunane apa? Kok seliramu kemanten gawe? oh, Yo. Rono. Taut. Nggih. Yo. Maju. Coba cicilan. Kain. Kiai Beronggot Setan Kober Tampan. Ayo. Kutuk. Tungkanen Sunan Hadirin lan Ratu Kalinyamat. Kalinyamat lan Sunan Hadirin tantu abot Jipang opo abot Pajang. Lamun abot Jipang bapak titian Krito Doli Cembono. Nanging lamun Hadirin lan Kalinyamat abot Pajang pateni. Rahayunipun panjenengan ibutaken upamiyong boten kalampahan penangsang dados geguyonipun kawula ranten penangsang mungsuh namung kalian Kalinyamat. Oren sampun sangat kerampungi Hadirin Mula saka Pilo. Bareng kula nyuwun pamit badhe tumuli wangsul wonten ing Jipang Panur. nderekake sugeng tindak yen mundur ing Jipang Panolan sing ati-ati. Tahun ya. Betahun. Ronggo metahun. Balik. Jipang Panur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Mboten napa-napa Kang Mas. Ning kula niku njejekaken abil. Sing luput nggih luput, sing mboten nggih mboten. Lho panjenengan kok malah ngaten mboten belani kula kok malah nyangke kula to? Yo belani wong kowe bojoku, kowe garwaku. Nggih. Ning aku wedi nek perkara iki mungko malah kedawa-dawa Kanjeng Ratu. Pun kersane enten napa-napa kula sing ndodho kula sing tanggung. Ngene nggih. Monggo mriki. Ampun wedi. Malah krek. Sendiri. Ya mboten sampe di mriki.
Nek iki aku ora batak. Lah, sing tenanan. Njen kok jembungkul ngene to. Piyayi kakku kok mboten gagah. Sing gagah. Yo, paman iki lho, Dek. Sing ngaten iki paman hadirin. Yang Mas hadirin. Panjenengan kira samundur. Aku wedi. Mboten sawedi, mboten napa-napa. Panjenengan sing ngadepi. Wong wedi kok paksa aku iso mati ngadeg iki. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Kok kemane aku gak mau. Ya iki gak pundi to? Mboten napa-napa. Ora wani. Mboten napa-napa panjenengan kok. Mengkere. Mengkere. Jarine Kanjeng Ratu sing arep tanggung jawab. Nggih panjenengan rumiyin niku badhe matur menapa? Ana apa? Kula niki penutus kalian Kanjeng Adipati Haryo Penangsang. Terus Ingkang supados nantu matur panjenengan. nantu panjenengan. Abot Jipang nopo abot pajang. Jepang pemacang kari milih. Panjenengan nyuwun pirsa. Abot Jepang kepiye nek abot pajang kepiye? Nek abot Jepang kepiye? Nek abot pajang piye? Nepun jenengan menika Kaya malang etek-etek. abot Jipang panjenengan kula papak kereta joli semono kangge titian panjenengan. Nanging yen panjenengan menika abot pajang. Panjenengan kok apa ayu to, Kang Mas? Nek pateni Dijawab. Panjenengan abot pundi? Dijawab panjenengan. Wani ta mboten? ora wani. Jawab baik. Ya tak Oh, kuat yo, panjenengan. mung kandhane ora wani-wani mbok peksa wae. Apa budi? Pacang apa Jepang? Ayo. Ante Arya Penangsang. Rungokke gobokmu. Nganti dina kiamat aku abot pajang. Halo pacang. Ayo. Ayo. Wis ora ora. Aku lilo aku ikhlas. Bareng aku kena pusaka. Metune getih saya banter laporan jejemuri Kanjeng Ratu. Semakin lancar. Iso kanggo panjenengan anak esuk papan kene Katlaon Jember. Suwun pancen sepuro Kanjeng Ratu, Kang Mas. ae kok ana manuk jalan. Manuk jalan. Apa yo pancen wis cedhak patiku. Sampun nuli Kang. Kok manuk jalan kae padha sesambean Kanjeng. Kang Kang. Kanjeng Ratu. Besok yen ana rejane jaman, kapan kalau kae Katlaon canaan. Kanjeng Ratu, pati Jepara iki
satu lho Kanjeng. Ing sikilku saya abot tanggung jangka mandek mayong besok ya nono rejane jaman papan kene karena nono mayong Kanjeng. Kanjeng aku gondo apa ya? Semakin prihatin kula paman. Kowe gondo apa no? Kula boten ganda menapa-menapa paman. Gandane mayit. Loh, Iki gandane mayit Kanjeng aku. Ora kuat. Kok wis cedhak. Aku bakal swarana panguyan iku. Wae kanggo pangeling-eling besok papan kene katlau Purwo kon. Kapan dapat kata lali bumi langit anyek seni kene pipi bakal sumpah aku ora bakal temuli bali ning panti Jepara kalamun to durung keset sirahe ya nangsang lan meneh aku ora bakal temuli bali ning Jepara yen durung siram jamas getier ya penangsang. Pipi bakal ngurerekmu, seliramu tak japre hati. Ayo podo kari munggah dan gunung donoro